Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Salam, Namo Buddhaya, Salam Kebajikan, Rahayu, Rahayu, Rahayu saking dumadi. Ingkang kawula hormati Bu Yanisa, ingkang kawula hormati para kanca-kanca lan para pemirsa ingkang mirsani video kula. Saderengipun monggo kita ucapaken puji syukur dumateng Gusti Kang Maha Kuwasa. Ing margi kita tasih diparingi kesehatan lan kelancaran. Para rawuh ingkang kinurmatan, bangsa Indonesia niku sampun merdeka 80 tahun. Nanging kathah rakyat isih ngrasakaken sengsara lan rekoso. Dene kalungguhan lan panguwaos namung dipun rasakaken sawetawis tiyang. Merdeka sejati mboten namung bebas saking penjajah, nanging ugi bebas saking melarat lan ketidakadilan. Menawi rakyat tasih rekoso, tegesipun kemerdekaan dereng sampurna. Mula kita kadah nyawiji lan gotong royong supados kamardikan saged dados kasunyatan sing maringi kebahagiaan kangge sedaya rakyat. Niku mawon ingkang saged kula aturaken menawi enten klenta-klentune kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Santi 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 Om. Namo Buddhaya, salam kebajikan, Rahayu.